beli kelingan, durung salaman karena istri nekang ke usiki. Oh. Eh perasaanku, sing awit mau mancing. Iya. Iku wis. Wis. Oh, taktel bae. Salaman lindo. Lho li bahaya. Duh, maning. Kubundi genung. Kita pas kunu jen. Di sebelah kene kubundi. Kubugabus. Gabus. Titik. Mau sing salaman kak? Iya. Kubugabus. Kubugabus. Iya. Biang ora keduman rai. Aduh, bocah kunari ngomong sengitakan. Isin Dharma nang sirakku. Gapak kubu gabus, raine kaya gabus. Iya. Arane siapa kuno pak kubu? Gambreng. Kubu gambreng. Kun ku julukane. Ake arane ku yang mak. Ari asline mak kubu tano. Oh, werunin bu kubu. Mung karena kian mak apa ya doyan ngomong. Viral. Bagian lanang gak cangkeme ku loro. Ah, jadi kubu gambreng. Iya. Keceluke. Oh, kok dingin gak ya? Kita ki meneng-meneng gak blenakan. Ya masa ya tamune lanang kitane sing namoni wong wadon ya. Kang kuwune wonten buku. Wonten. Lah ya syukur. Wonten siwek istirahat. Ya mbu dume-dume jagate redup mengkenen bu ama turu ora tangi-tangi. La ilaha illallah jagat srengenge wis doyong ulun. Iya. Maling-malingnya tugasnya lagi rampung kabeh apa? Ya, ya mungkin kulane nimbali kang kuwu. Sampeane mangga Jawa. Mangga. Eh, bu, bukumu. Eh, masa Jawa? Jawa. Aja Jawa. Dodok kah? Jagong. Ah iya. Orang Jawa mau udan karena bukumu. Jaga terang benderang. Ah iya, di Jawa ku udan. Udan Jawa. Asalnya kita mah diangkat dari kuwu ki. Nyogok kan. Jadi ibu beringat. Aja diwarak-warak kakak. Iya. Mangga-mangga katuran lengga. Mangga kulane nimbali kang kuwu siki. Mangga. Upami badhe obrolan. Ayo dibagi diatur. Dodok watasa. Dodoke separuh manas, separuh mene ambaracan jomplang. Eh, kuwu karang sinom apa? Hari nyawang ibu kuwu. Korsi-korsi ya. Parean ki. Kayane seneng ya. Senenge priwe sampe? Brigol ngono ka. Ngepen, kula iki pen yakin ngepen. Eh, hari gua ngepen iku ning artis, ning penyanyi. Iya. Masa ngepen ning rabine ku? Ah, nek ngepen ning istrine kang kemusiki enak tak ulama. Dudu ngepen. Apa kok? Priwen? Kaya-kaya mah ada udang di balik batu. Bu temen kok. Oh, bahasane aja ngepen. Apa kono? Mengagumi. Iya, mengkonon ku. Cantik. Iya. Prigel. Nah. Di bawah. Oh. Garwa seorang kuwu. Nggih. Oh, sejene garwane kita. Apa sih? Kaya buntelan. Ya iya kak ngulu sarang mah. Itu kemudah resem iya. Moga-moga orang kerungu. Ah, gimana kak? Siapa sih temen Rabi Rian kak? Ah, pripun ceh. Aduh, aduh. Apa nih sih aneh mani? Hei, bucak kok. Pripun ceh. Bagus kudu kampu. Kerungu. Ah, pripun sih. Siapa mau sing temen Rabi Rian? Sanes demen, tangkubu sanes. Apa tuh? Kula bae cuman ngepen, ngagumi. Oh. Ya iya bakal ditakoni nang rapine pen. Oh. Mm. Anggur bae kok musik yo mono-mono ku. Bahasa bahasa berarti nyusup pen mau. Iya kayak congklang ku. Endi? Nyusul. Iya. Rapine sampean iki nyusul kamu ulo sarang. Kamu ulo sarang. Sing jare kayak buntelan. Iku. Rabine kita lagi di luar kota. Ningti. Ningti ku luar kotane ku. Lagi anu piknik. Yo. Ning Cibulan. Oh sih. Mau bayar? Ning rabine peralatan yo ora level Mas Rabine kuwu kaya. Sing mau ta. Nembe mawon kula Kang Bu. Kin ki runding artine gendrong golong kuwu-kuwu bagian Dermayu Kulon barengan tekamen ke oli rundingan oli rumusan lah punten kang kuwu siki Bok menawa kadirane para kuwu niki ngganggu ning ketenangan panjenengan mengusik ning ketentramane panjenengan nyuwun ampura memang kula niki boten awalan sengaja kula bikin kejutan. Rening kula iki terdorong dalam keadaan darurat. Kula niki kebentur marang masyarakat sing pada menuntut tanggung jawab seorang kuwu.
sebab keadaan situasi sasiki Dremayu bagian kulon lagi dilanda kekeringan. Oh, wis hampir setahun udan boten tuniba. Sedangkan para petani pada ngeluh. Para petani ora bisa ngunduh pari. Palawija ora dadi apa-apa. Perkebunan pada layu lah kasing bisa dipangan. Lantaran kekurangan banyu. Ajamani ning sumur, ning kali pembuangan pada asat geletak. Sedangkan singaran banyu ke sumber kesuburan, sumber kehidupan. Sebab waktu zaman semono mah durung ana jet pump, durung ana epam, durung ana ebor, nginung adus ya kebutuhan kehidupan iku sing banyu, sing sumur. Nah, waktu-waktu sasiki dilanda kekeringan asat. Oh. Pripun menurut panjenengan, sebab panjenengan juga sami mawon wilayah Dremayu kulonan, tentunya situasi kondisinya ya sami mawon, sami lawan kula. Oh, jalan keluare supaya kula niki aja selalu dikritik, aja selalu disalahkan ning tokoh masyarakat. Kupriwun carane supaya banyu bisa ngalir ning wilayah Bengawan atau kali-kali seperti semula kayak Bengen. Oh. Ari kudu ngomong mah. Ya lagi pusing, lagi teku ya pada mikiri masalah banyu. Lah. Dan terus panjenengan uga sami. Lah. Keadaan yang mengatakan. Rakyat pada protes arep nggal dina tekaning bala desa. Aduh. Bapak Kadir karo Ibu Warmi ke tekabeng bala desa ya yuneng karo Bos Madura nak kakan banyu. Calon tuan rumah sing Bogor kulon. Kang Sanim si Pak Kowo. Kang Sanim bos kerang bagian menggawe neng muara angken neng laut gak tetep sumber utama mas sawah. Oh iya iya. Hari kulama niki bos sayur. Ibu Dalong. Mimi Dalong Mama Satim sing kerasak. Iyalah kang Banyu memang sadar dia sayur iya. Gak ada. Oh. Apa paning wong bongas kama mayat cika kaya. Ya. Ispuku nyawa ya ambak ya. Langka banyu sing ngalir ning wilayah bagian Dremayu kulonan ya barang tentu ngrasakaken kehilangan penghasilan. Leres. Kader sing seneng bae ku Kang Ade Pagla. Iya kan makan ka. Karo Kang Suke ngana banyu langka banyu gak beli mikiri kan. Iya kan. Happy bae kan mah. Iya Kang Kowo duwe member anyar. Iya apa maning ana maning kini Kang Kowo sing Taiwan. Yayu Sonia, karo Nok L, sing itu birunya ente. Oh, pada kurang banyak kan kak? Aan Anipa, iya. Bos Pebel. Kin sing dibayar sing pada teka. Lah niki kuwu-kuwu sing karang sinom wonten, sing eretan, sing jangga, sing larangan, sing gabus, sing brungut, sing kempat, sing karang suwung. Hei, aja mengkerasu karang sowong. Duh, kaken sampean. Eretan kulon ka sableng kidul pantura ka apa bira. Kan ma Pak Kubu. Pak Kubu oyes kan makan ka. Pak Kubu oyes. Iya. Wong bluru mah disangka. Wonten hadir. Wonten. Wonten. Iya. Ngakin kuwun dikin ge. Nah, kula kubu karang sinom Kang Kubu. Kubu karang sinom dinesen ning larangan bae. Iya kin ba. Gantinya Kang Kubu totok kuno kubak kubukun. Ada apakah gerangan? Ya lagi duit keperluan. Selidik demi selidik ternyata. Ya, enggak, Tribun. Uga ngerasa kakan ora tenang. Rakyat arep nggal dina selalu nakokakan tentang irigasi lan kali sing langka banyune. Sehingga isun sengaja mengadakan penelitian. Ternyata hasil penelitian. Jalur utama perairan Dremayu bagian kulon yaitu sing kali Cigalaga. Kali Cigalagae ditambah. Lah, pantesan. Iya. Dibendung. Dibendung, ya. Kaku. Aduh, pantesan. Sedangkan kula iki ya bersumber banyu aliran sing kidulan. Iya. Oh, setiap kali-kali sing ngalir ning Dremayu bagian kulonan iki hasil aliran banyu sing bagian Sumedang. Ya, apa iku? Apa sing disebut? Cigelaga. Ya. Nah, seniki kali Cigelaga dibendung mesti dibendung ditambah. Kenapa bisa dibendung? Nah,
apa latar belakangnya alasannya? Sing dadi pertanyaan. Apa sejatine kang dadi marga sarta jalaran wong Sumedang nambak kali Cigalaga ya kun masih tanda tanya. Aduh. Apakah memang dheweke mbutuhaken banyu kanggo palawija? Ora berpikir bahwa kelawan ditambake kali Cigalaga iki gawe sengsara karo wong Dermayu bagian kulon. Yang nggih. Atawa memang ana unsur sengaja. Artinya unsur sengaja berbau politik. Sengaja duweni sentimen politik ditambak karena memang suple utama sing kali Cigalaga, mulane sengaja ditambak tujuannya apa? Mancing-mancing wong Dermayu. Ya, sing durung paham ya. Nggih. Lamun kula pelajari ucapane sampean. Ya. Memprediksi masalah wong Sumedang nambak bendungan Cigalaga. Ya. Lamun berbau politik, apakah wong Sumedang iku sengaja gawe masalah, duweni rasa kebencian, duweni rasa sinis? Ya memang antara Sumedang kelawan Dermayu duweni masalah lho. Ya, pernah terjadi nalika bengek. Ya. Oh, peperangan. Kala waktu perpindahan patok masih nggak sampean ya? Ya masih kelingan kula. Nah, tapi waktu niku kan sampun direndam. Kedua belah pihak saling menarik mundur. Karena peperangan tidak menghasilkan keuntungan, justru merugikan. Kedua belah pihak saling korban. Bener. Nah, sesampune kedua belah pihak saling mundur, saling menyadari, sehingga Dermayu damai. Ya, wong Sumedang ngaluraken banyu. Diterima marang wong Dermayu, marang wong Dermayu kan duweni imbal balik. Ya. Menghormati, menghargai. Nah, tiba-tiba waktu sasiki ditutup. Apakah wong Sumedang niki masih inget peristiwa waktu zaman Semana? Apakah ada unsur sejene, alasan-alasan sejene? Nggih. Nah, niku perlu dibahas Kang Kuhus iki. Sing jelas ya. Iki penyebab utama banyu bliin ngalir ning Dermayu karena kali Cigalaga ditambak. Adapun sing dadi alasane durung jelas, mulai semono supaya weruh persoalane ya gasik tumandang tekaning kali Cigalaga. Umpama aku punten ya. Iya, priwen kono. Umpama wong Sumedang sengaja menyabotase. Artinya memutusaken hubungan antara Dermayu Sumedang. Ya. Nah, sedangkan singaran banyu itu merupakan jembatan kanggo menjalin persahabatan. Tiba-tiba ditutup. Ya. Dengan alasan yang tidak jelas. Makanya pripun, sedangkan wong Dermayu sangat membutuhkan, mengharapkan banyu tersebut. Apakah wong Sumedang niki kula sebagai wong Dermayu dengan cara memaksa supaya banyu tersebut dialirkan kembali? Apakah pripun niki kanggo? Sebab kula iki harapannya cuma banyu Kang Anan mengalirkan Cigalaga. Apapun sing dadi alasan, ya. Kali Cigalaga tambake kudu dibongkar. Satu-satu ning jalan ya kudu dibongkar. Karena suplai utama cuman sing kono banyu Mang Dermayu. Dengan dalih apapun. Nah. Lamun to wong Sumedang ternyata ada unsur politik. Sengaja mancing-mancing wong Dermayu. Ya berarti otomatis wong Sumedang bakal mempertahankan. Kita sing dadi wong Dermayu karena suplai utamane sing kono ya kudu maksa. Sehingga wong Dermayu maksa wong Sumedang mempertahankan, ora bakal dihindari bakal terjadi kles fisik. Waduh. Nah, lebagian iki. Pripun Kang Kowo? Sampeyane wani beli lamunan terjadi kles fisik karo wong Sumedang? Lah, ya wani kula apa? Siap beli sirane. Siap Kang Kowo. Kang Kowo. Iya. Sampeyan tentunya masih ingat kalau waktu peperangan waktu zaman Semana, wong Dermayu ketandang tumandang, laksana gelombang pasang kang siap menerjang batu karang. Menghadapi wong Sumedang, akeh wong Sumedang sing pada korban, sing pada terbunuh di tanah Dermayu. Kayak modele terjadi buyut anjing jangkung, ya. Wis pirang-pirang sampai perang di daerah Amis, aku alas Sinangono. Iya, Sinangono. Sampai-sampai peti. Ya. Wong mlaku ku sampe nganggo gedek saking banjure getih. Ya.
Ya mbo, bener tak beli kuno. Kandane wong. Ya tau lagi gapunten gini kang kuwu sik. Biarani desa abis ku. Ya. Ya kula mau melu terdorong kelawan jalukan yang rakyat yang kula. Ya. Khususnya ki ya lalu gak kabeh para kuwu-kuwu ki masyarakat ya. Apapun sing terjadi, yen bae bendungan Cigelagah kudu dibongkar, ya gak sik gage dibongkar. Oh, iya, kan? Benar. Supaya apa? Supaya rakyat bisa kecumponan banyu sing Cigelagah, supaya banyu bisa ngalir maneh. Nah, apapun sing dumadi ning kanan ya wis apa jare ning kanan. Bukan perlu anae peperangan, tak kumpulaken masyarakatnya kula Kang Bubu. Artine pengen gak wong Dermayu ku wani. Wani. Sekian ya wani. Wani. Besuk gen ya wani. Wani Pak Kakowo. Kabeh sampean siap. Siap. Bakal sampean wani, sampean siap kabeh. Ya ayo los pada mangkat. Ayo. Alam biang Allah. Sing enak temen ngomong los cepada mangkat. Eh Kang Kusiki. Aduh, aduh. Ya punten semenoga. Apa sebabnya kula para kubu-kubu Sedermayu bagian kulunan sowan atawa marak tanggriane sampean kin kijadian mengajak sampean kongkon mana ning bandungan Cigelaga supaya sampean matu ning ngarep. Oh ji aji kula ku para kubu ku sini cagerakan ku panjenengan lah ya ketuanya sampean ya kemampuan panjenengan kesaktian sampean sampean ini otot kawat kulit baja iya nalika bengen ku sampean ku maju dengar perang ku sampai beri gelar kubu Bandeman iya Bandeman ake wong Sumedang sini bandemin panjenengan kepada perlayan ilmu apa panjenengan ku tapak seribu ta ilmu tapak apa jadi ngongko teka menesoten ngongkon reang sing metu ning ngarep iya iya Kang Kuwu gerakan panjenengan kini toli reange kalah sudah mengidik-indik rabi reang ning umah eh ning masalah kitu lho ajang gaw-gaw hal tentang istri Kang Kuwu penting kini demi rakyat Dermayu kini masyarakat rakyat demi aspirasi masyarakat ya. Ya sebab seorang kubu mengemban amanat penderitaan rakyat ya mengentaskan kemiskinan ya. Menyuburkan rakyat tugasnya nah lamun kula ora bisa nyumbadani ya percuma dadi kubu bener dadi Kang Kuwu melu mang Sumedang melu mana maju. Diruruk wong Sumedang ku panjenengan sing ning depan kok kula ning belakang dadi kaya konon nggih arep sapa maning kang bakal bela bantu kelawan rakyat soal keluarga nomor 2 utama tanggung jawab marang rakyat ya menugane mengkonon wahai wong Sumedang aja kaget kusiki sing bakal tandang tumandang ayo sira kudu dipanas-panasi bae kada wong aduh gak ader kakang kuwu siki ya mengkonon kelawan iya sing penting asa dipok di panasi provokatori ya kok namanya datang mendengar iya ayo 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 para kubu secandak secekel ya siapakan alat-alat perang ya bukan terjadi kontradiksi karo Sumedang iya ayo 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 sampai kerayatan ayo pokoknya kita Gayu Sonia Nok L ayo sira
Apa saka? Apa sampean wis siap kabeh? Kan Endang Kasmaran pernah ngomong lawan sampean. Ya. Esok pasakane kian. Eling-eling maka eling. Awane beda mani. Yayang, gih, wong. Aja angger pe gunta ganti. Soale mawa. Para penunggu ki bendungan Cigalaga kira darewel cangkeme kuwa. Iya duduk menusa-menusa bae. Iya. Anone mah. Endang Kasmaran kirasane bosen. Sabandina esuk awan sore bolak-balik mengbendungan Cigalaga. Padahal weruh dewek sampean wasikut. Waktu mau panggungane Endang Kasmaran kelawan Kakang dalam konser Kosiwani Pul. Nggih, kula baga mikiraken masalah kon bingung. Ciri di gawa mati, adat kang di gawa mati. Sewerwe wasikut masing arane wong andeg. Teka loyo. Iya. Tapi ora ilok diterima, nok bling artinya. Kuan uga sing dadi pikirane Endang Kasmaran wong. Nah ngapa Kakang dalam konser sekian nolaki segala panggungan sing wis mancing? Oke. Layung sore padang esuk, gawe ngaton masak loyong. Malah pengen ngurusi bendungan Cigalaga sing laka untung nih. Padahal warwana wasikut ngurusi para penjaga singananing bendungan Cigalaga kan butuh duit, Wak. Oh, butuh modal. Butuh modal. Uangku kudu diputer mending bayar nok ya. Iya benar. Oh, ari panggungane mangkat. Baik, uangku. Ya kaya-kaya kan ana pemasukan. Ana pemasukan. Pemasukan sing kene digebogakan emang mene. Oh. Barenganu setiap bunga antek wayang kena unjung-unjungan. Iya. Acara sedekah bumi ya. Ditolaki baik. Barenganu sing arane panjang. Iya. Ya kita kan panjang. Iya. Kita iya. Bakal wayang malah kadalange ku. Langka ana siji. Anane panjang. Uh-uh. Oh. Panjang sejene mah pada duwe sawah. Duwe. Iya bener, Pak. Pada duwe perusahaan. Uh-uh. Tapi bakatan wasikut, panjake wasikut ki. Uh-uh. Ora duwe perusahaan, ora duwe sawah, ora duwe pegawean lah. Ora duwe pegawean, mangane nyagraken guwen. Iya. Bareng anu skala olehan degan-degan beli diterima, ya terpaksa kanggo nyumpel cangkem kin ki adol-adolan. Ah. Maksudnya dagangan dikane. Dagang-dagang kenapane wong panci ember penggorengan tak doli? Oh, berdagang perabotan. Beli ningan dagang perabotan. Ya iku ngadoli panci apa dagang perabotan berarti. Yang bela cangkem maksudnya mah. Sampean maya. Kuan uga sing dirasakakan Endang Kasmaran. Panggungan sing wis manjing ditolaki kabeh. Anune marasane ku kangen dikawa pengen jage manggung maning. Pengen kaya batur ka ya geyog maning. Iya. Nembang-nembangan maning. Kita makelingan bae bakal sampe nembang. Oh. Priwe sih? Ya walaupun kita tukang kecrek kah. Iya. Seneng pa ya bakatan wis nembang kah. Priwesi sing kelingane sampean lebapane coba aja. Bakatan ana wong jaluk lagu. Iya, je priwe kuno wasikut. Kelingan genang meseme. Nyambung-nyambung terus. Gus masa petahaus. Nirokaken kunku. Apa salahe wong arep seneng malah kepadane. Bapane ayu nek aku lagi ora-ora ya sik. Yakin. Lanjut je wasikut. Iya, oke.
beli bisa diilangkan. Iya nih nggak. Tetapi toba perasaan su tegang wis wis. Wis pada kalau nyoba kok. Oh, kula makelingan iki sampean kelebak. Seneng apa ya? Durung ana sing bayar ta sampean aku masih ngikrek bae. Ya ya pater dulu omah gak ora ya rambu bleng ladeni. Are sing omah mah wis mudun. Oh sing omah mah wis mudun. Nyangkol kayane. Ana portal nok. Oh ana portal. Ana portal. Tapi demi baktine Endang Kasmaran kelawan Kakang Dalang Koncar ikhlas ridho panggungan mau tak tolaki kabeh wasiku. Iya ya nok. Kiyen mah mumpung para pekerja singananing bendungan Cigalagane durung pada minggir. Kakange lagi masih ananing seberang kana. Priwe lamun kin manglelipur diri. Itung-itung nostalgia waktu mau lagi ake panggungan ya waya. Iya mana warak nang oma jen. Oma siapa? Cemberakan, patek-taktek lapor. Kima kanggo ngormati oh, iya. Panitia. Iya, iya. Jage banyak kasih ulu-uluan. Kanggo Kang Somat Nok Warsem. Iya. Mimie Tanti, Mamae Tanti, sing di kawasan Kota Cilogok. Ora ketinggal kanggo Bang Kumis, sing di tambal ban. Cenggol manis kanggo Mimie Oop. Wes. Wes. Cek lalen, Gun. Karo siapa nang? Bapak De Lukas. Siapa? Kanggo ngormati Mbak Buyut Balung ya. Ora ketinggalan kanggo sing duwe Taiwan, kanggo Nok Ime sing duwe ranca bugang, anak lagune pengen dijengking, kelawan laki budek khusus ngormati bunda Pebi, si. Kanggo Mimi dari sini, kelawan Mimi Galang Kang Ade Pagla, kanggo wong majak kabebae. Ora ketinggalan. Kanggo Kang Kajiwawan, Ibu Wawan, iya. Sing duwe Wek Dewi Warna. Kanggo Nok Darwiyah. Oke. Kanggo yang lain. Hormati kanggo. Kanggo Oma Bian, Oma Bian. Oma Bian. Mimi Galang Kang Ade Pagla, kanggo Mimi dari sini. Kanggo wong maja kabeh bae. Bunda Pepi, Mimi Tiara, sing duwe cibreng pop. Nok Liana, joget klasik pop. Kanggo Mimi dari sini, Mimi Galang, Ade Pagla. Nok Liana, Nok Ipe. Kuping pating sreni, tangkangan dan namani. Bye.
Ibu-ibu sing kompak kompak. Wong ceplik. Tanggane Rusto. Wong ceplik. Tanggane Warso. Yang kuteskin ana maning tenang bae. Bukatan wakoslete ora keduman metu. Mbulake budek gua apa jadi warak-warakaken ga. Mending sekarang budek edang pisan. Aja diwarak-warakaken. Aja cukup njero ati bae, aja diomong-omongaken. Toli mene gubrek bae neka ya, Pak. Iya. Para penjaga sing ana ning bendungan Cigalaga ki durung pada teka bae apa durung pada pengen mangan ta indane ya, Pak. Ah, ya kaya makun kula ge pada kelempon gua, Pak. Kok indane pasakane wis adem pada sewo. Pada sewo. Iya, Bom. Weteng wis perih. Durung ana amput-amputen wong sing gawa panganan ya. Iya. Kuwa disalahi maning. Didalane men didalane. Mene-mene iki mambagaleng mene. Nah, sertanggul mene. Ngono nek akeh banyu mene-mene. Oh. Sih, mene Kang. Iki ana kotak iki Kang Semir ah. Iki kotak apa? Kini-kini jerone kesetek kini. Panganan kini. Sembarangan sampean gua jadi anggap pun panganan. Sirana pane ning jungureku. Lan aja kakek awak gewek. Kakang dalang koncara gak masih ngendi kana Kang? Iki sing diarep-arep mawis tekan dengan barange mah. Oh iki tangil nanjaki. Wes lon-lonan awas bot muling. Kinki waduh panganan. Ambil aja di semuti ta. Ambran aja adem. Oh, kinki pengangat. Pengangat kinki. Lah, iya. Menune apa-apa dinakin kira-kira nek. Menune kuja ajangan asem. Ya, pasti. Oncom gorengan, tempe gorengan, telur asin, sambal tomat. Rupane sing aran dok beli kari-kari. Boka beli di asin di dadar. Sampai butek nangan dok. Arikin mabasi munur. Wah. Eh.
Siapa brak? Ahai. Hari buat remosi. Paham. Oh, Kang. Eh, kunangan panganan jero kota. Cidi dodok ki sampean ku, Kang. Enak kesetrum mau gak? Saya pengen kesetrum. Iya. Wis sedia menu ya. Wis sedia kabe, wis rekep kabe, tinggal makan. Iya. Kita ki perlu nih nama waranana lian. Ya. Iya. Najan bendungan, iki ana misi-misi politik. Iya, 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 iya. Oh, non. Awas, ditambah ngangguran ya. Mulane sira senajan maune dadi ronggeng dadi sinden sementara kin mah ya jan terima panggungan dikit lah. Iya sampean repot apa sih sampean kok terima panggungan kok pripun. Ya kita kan lagi mbendung kali Cigalaga. Oh, lagi di pegawean ya Gusti. Bener. Tole gak Kang. Kian ki keuangannya ki wis nipis gini. Tolih, Kang, Ari, delangan, bingo baik, klam bingo nyinden, ku saking beli nyinden-nyinden, bingo, kangen, kangen. Kenang saking kangen nih, pengen nyinden. Oh, si ader ngirim gak tingkep biar kaya kenen. Kangen, bu. Artinya mengkenen ya, Ari wong senimaniku, seniman seniwati, sidi jaga harga diri. Ya benar, benar. Iya, ya, benar. Iya. Kadang-kadang seniwati, seniman dadine seniwan. Tadi beli bisa kanggo contoh ya, Kang ya. Ya iya. Kadang-kadang manusia diperbudak ning ambisi. Iya, benar. Ya beli. Diperbudak ambisi kuripe rugi. Oh. Apa maning dalang-dalang iku anak artine. Nah, jelasake coba. Artine aku hampir ngerti kok, Kang. Dalang urupe nenem pertanda rukune iman. Oh. Iya, iya. Bakal jaman bengmen dalang anak artine. Oh. Da iku dakwa, A iku agama, L iku langgeng, N iku niat. G iku ganjaran. Oh. Oh. Ya, iya. Dakwa kang langgeng nawa itu kang yakin insya Allah oli ganjaran. Oh. Berwase kot. Oh. Eling-eling gak kakang dalang koncer ki dalang senior. Tuli bisa sekedar dalang baik. So kadang-kadang ceramah ya diterima kakang dalang kocar sinden anak artine napa yang sinden urupe nenem pertanda rukune iman. Oh pada pada rukun iman nomor siji esiku soleh soleh jadi wadon kang soleha aja jadi wadon jembatan setan tebar pesona ngumbar amarah nimbulaken masalah. Oh wasikut mengkonon wasikut. Iku iman. Iman. Dadi manusia kang beriman aja dadi manusia kang ora uman-uman. Wah, wow. Beli uman-uman segala-gala dilek ya. Bagian batur beli keduman. Ya beli. Konon. Oh. Apa? Lanjut kakak. Ngomong apa, Jek? Anu masalah duitnya sikut di meditera. Sampai yang duitnya pasti. Ayo. Duitnya jentok. Rasanya kita gak mau kakak. Ini kuniat. Ikannya merojol, kuno bolong, beli kakak. Nawai tukang yakin. Maaf. Kita iki uripe kanggo usaha. Ya iya. Awas. Sejen karo bengen. Iya iya kan. Baka bengen mah usaha kanggo seni. Seni. Jaman kini mas seni kanggo usaha. Oh. Mulanya dalang wadon wis gawa target. Bakal sing umah ya sing dilurus saweran. Aduh. Okay. Sejen karo jaman bengen. Pripun sing ari jaman bengen mah lila ita Allah gawa misi agama. Los jaman kini mas sinden lah asing sawer ya. Oke. Okay. Ya. Lagi yang nembak. Wang salah nego sejen. Iya. Lamun salah kok pria. Ya iya, jenaman katon eman ini yang sayang, katon sayangnya. Ini beli. Oke.
Godong gedang dikewer-kewer, diundang-undang, bisa wersawer. Oh. Sejen. Bakal zaman bengin mah ucapan gak ngibadah. Wang salahnya seruan ireng, klambi ireng, bentingannya ula pucuk. Oh. Ngaji bareng, sembayang bareng, lumayan kanggo sangu besuk. Bareng sekian. Seruan ireng, klambi ireng, bentingannya ula pucuk. Okay. Mangan bareng, turu bareng, kawinan yang ente di belah. Ya bening. Pinter sampean punya. Janyung dalang wayang, brien bung brien. Ama dalang wayang. Mulanya wayang itu kesenian zaman kuno. Iya. Iya beli? Artinya ning para wali dirubah. Wayang anak artine. Ay wayang-wayang ku anak artine. Ya anak artine. Contone. Waiku wajib yang iku sembahyang. Oh. Yen ngaku wong Islam hukume wajib kanggo sembahyang. Oh. Wajib kudu wajib sembahyang artine. Artine limang waktu kudu dijalani. Aja ditinggalakan. Oh. Awas. Okay. Bagian panjak, bagian dalang, ajak lalin. Kita hablu minallah, syukuran karo Gusti Allah bisa semene karena Allah. Ajak lalin karo sholat sembahyang. Oh wayang, wajib sembahyang. Hari sampean mawa wasikut mawa wayang, kudu wajib ngerayang-ngerayang. Wow. Setan. Nah, saiki mengkenen ya. Adapun bendungan tersebut mengandung unsur politik atau supersib, kita pengen melampiaskan dendam ke Sumat karo wong Dremayu. Nggih, nggih. Iya, beli? Nggih. Dremayu klekekan. Dremayu sekarat. Nggih. Karena apa? Apa ini? Sumber mata air beli bisa bocor ning wilayah Dremayu. Benar. Guru beli bendungnya karo apa ini? Karo apa jaga? Kula kusing sebenernya mah karo adi sampean ku Plangga, Plangga. Plangga Plongo. Oh ya Plangga Plongo. Nah. Kok mbendung sampean ki dalang wayang koncar ku senti watu nek. Nah, oh. Karo kayu, laka kayu nek. Laka wayu, laka watu, laka semen. Kok kenang apa banyu bisa man? Bener. Iku karo cempala. Oh. Cempala. Rubli takon abom. Cempala. Weru beli ora cempalak sing nganggo dalang ka sing nganggo pletok-pletok. Oh. Pas ngomong kok ye rok tok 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 tok. Mulane. Oh iya. Kut. Isun sengaja bibir ilmu. Gumelar kesaktian. Oke. Pengen urut tumandange wong-wong Dremayu karena kita duwe pusaka loro. Siji capiteng dalung, loro ya cempala. Oh. Lala. Ana golong-golongane manusa mene iki ta. Ya wis kulane permisi ya kan. Loh sirae dibeberesi ya. Ayo wasikut. Ya. Ayo nak. Ayo para kebu-kebu rene. Ki kindalane ki. Ayo rene. Ayo. Akeh wong ya. Pirang-pirang manusa. Ayo. Kang Kowo, pergi Kang Kowo. Kini golongan wong Dremayu. Ya. Golongan para kuwu. Oh, para kuwu. Para kiage. Weru kuwu. Apa kuno, Kang? Singaran kuwu kujare basa kirata. Iya. Aja angku kudu wawu. Oh, iya. Bermasyarakat. Sama Kak, sama aku re. Iya. Arane kuwu. Mulane bakal ning pemimpin ratu. Raiku getitu iku tunggal. Jadi pada baik ya, iya. Laka raja, laka ratu, iya. Ya, laka kuwu, tunggal geti. Nah, iya. Pada perasaan ini mah pada. Saya, ana tamu kada dewek bae ya. Assalamualaikum wahai ahli kubur. Aduh, loh. Eh salah kau dari kaku. Aja salah mesin kaya konon, ganti saja nek. Assalamualaikum. Iya. Ora wuru tanggale, ora wuru purnamane. Sira tua kita sing nom. Iya. Ah, ya pe bucak kono salah. Sira si tua kita sing nom.
ning kene sing nom top kene sing tua konon iya ning kene sing nom ning kono sing tua iya iya eh salah ning kene sing nom ning kono sing tua iya innalillahi mana mana oh sengita nun enom soten umure kono wis parek ah si bunder kerut bujuk ini hari nyocot kamplang rai ini sih sira beruan bayar don pripun pakowo bintang tamu ta kayane mah di acara unjung-unjungan karena bintang tamu nih iki jare mecer kosete ku iya tapi yang teleng Wadul Latif ku cilik kawake barang kiyen iki mawake gede Wadul Latif ku saking megar dengan pakowo pengen memangane kekurang siki mau terjamin mangane bisa enggak Wadul Latif rombongan putra sangkala ayo ngaran di siapa ku sampean dupe apa yang diaran Wadul Latif sing anu kok Wadul Latif sing ada di Britin kan iya dupe apa yang diaran Wadul Latif ku masa ngerti ya aku bocah eh dure nggo kacamata nganggo kacamata lah ya beli kelingan sing tadi bapak dam iya breng punten takonane panitia kuburan kene masih lega beli aduh sira pangkerpe merono bocahku nganggo sapa sih bujuki tampak raine sira iya maaf ya wak ujo suara apa li maaf wak sugeng rawuh kini golongan apa kini para kuwu iya kinki endalo kubu ku ana sing blesak aduh ya ya sengitakan pernah ketemu kerwongkin ku ya rang mah kubu kuno iku mungkin kaya kene ga eh kune raya teh priyen milu kubu blesak temen ya rewel temen sirikak ku biang ya ke nun kita jare lebek ngeduk luate wis pragat lho lho tampak raine sih lah entah kalau si ngomong baik si ngulu iya yakin dengan eh suga ngerawu dumateng borokowo ya kenal kau isun waruh siapa Wadul Latif iya kuno di dalang wayang dalang wayang siapa koncar apa cip aku siapa cip dalang wayang bu temen kok dalang wayang kaya konon dalang wayang iya. Dalang wayang sing Sumedang. Oh, pantes. Kinki. Iya. Sing tenar ku. Dalang terkenal. Sing viral. Sing dalang kondang. Iya. Dalang koncar. Engko golek tak kulit kun. Wayang kulit. Oh, Sumedang ga. Iya. Kulit. Iya. Duduk golek duduk. Duduk. Berarti lah kasih mutambi ya lah kaya. Langga. Iya, iya. Duduk golong-golong sila tekang kene kana perlu apa? Arep bongkar kali Cigalaga bendungane. Jare siapa? Ya jare dhewek. Dikongkon siapa? Dikongkon dhewek. Iya. Ana sing duwe bendungan. Oh. Siapa sing duwe? Sing duwe ki dalang kota. Nah. Berarti sampean sing duwe. Iya. Ya terbang gede kabaran. Weru beli kali Cigalaga iku suplai utama banyu ning wilayah Dermayu. Paham. Nang apa ditambak? Isu ne anak kepentingan. Apa kepentingannya? Kepentingan ya kebutuhan ne wong Cigalaga. Oh, wong Sumedang ya Kang ya. Wong Sumedang. Iya. Karena kali tersebut anane ning Sumedang, ya berarti kita sing duwe wong Sumedang. Eh, ari kaliku sing maune gawe sana. Sing awit sampean durung lahir gawe sana kali mah. Iya. Ah. Aja ngakui sampean kin-kin deke alam ya. Wis dadi hukum alam kebenaran wilayah sampean metu ngarep wilayah isun metu ngguri dadi seolah-olah suple banyuning Dermayu ku tekane sing Sumedang tapi aja diakui nang sampean sebab kin ki lakas sing gawe wis dadi sing maune dadi dianggepe lho ya sampean bahkan nambak artinya nyetop banyu supaya aja ngalir ning Dermayu jelas tindakan sing salah sampean salah ya iya munggu jare sira sebab gawe sengsara karo rakyat Dermayu ya wis bakal pengen dibedak orang masalah nah lihat apa oli ayo dibongkar
Iblo li Kang Kowo. Segala sesuatu anak persyaratan. Gel. Kunyang ora gede-gede awake sing jaga. Lemu-lemu wetenge. Syarate bendungan Cigalaga dibuka. Iya. Asal kembalikan aset negara Sumedang. Oh, apa sih Pak Kowo? Apa sih? Kembalikan aset apa? Milik Sumedang. Milik Sumedang. Iku aset ndika sing dika konon. Lah ya mbu beli ngerti. Cong takon amono penasaran temen ya. Maksudnya apa sampe? Nah. Kembalikan tanah tersebut. Sing wis dijabel ning Dermayu. Maksudnya wong Dermayu pernah ngerebutane wong Sumedang. Rebutane wong Sumedang. Oh, kapan? Iya, ngimpi kok. Apa beli kelingan sira? Aku sampean mah. Gesere patok antara Kandang Aur Sewo. Iya. Terus? Iya. Ya. Lele Aci Kawu. Terus? Legok Jati Tujuh. Iya. Ribuan ratusan ribu hektar ya. Iku milike wong Sumedang ya. Bakal pengen bendungan dibuka kembalikan tanah tersebut pada pihak sing pertama. Oh. Apa sih Pak Kowo? Oh, dingin gak? Sampean kipri ben maksudnya gitu. Nah. Sampean ngijinakan tambak dibongkar ya. Kelawan persyaratan . Tanah Sumedang sing direbut nang Dermayu kongkon dibalekaken. Balekaken. Yaiku diantarane mau pemindahan wilayah ya. Antara Kandang Aur Sewo. Ya. Lelea Cikawu. Ya. Legok Jati Tujuh. Ya. Kulku miliki wong Sumedang. Maksudnya dipindah semula. Dipindah semula. Artinya tanamu dibalekaken ning Sumedang. Ya. Sebab kuno oleh ngerebut wong Dermayu ning Sumedang. Ya. Wah. Ngimpik Gunung Kang Kowo, ngimpik. Wah, orang buru asal usulnya si angel. Tua-tua gak beli lok WhatsApp berita. Iya, blok gelang televisi. Ngimpi ya lebanti. Sampeyan jare siapa? Tanahku wong Dermayu yang ngerebutku jare siapa? Ya jare kita. Weruh sing endi sampeyan? Werul dhewe. Weruh dhewe sangka yang apa kejadiane? Nalika perkawinan. Apa perkawinane? Perkawinan antara Ciptawati kelawan Prabu Casmita. Priwe coba perkawinan Prabu Casmita karo Ciptawati. Pada kita gelem dikawin jalukane mas kawin tanah tersebut. Iya. Oh. Terus dari Ciptawati, Si Dermayu, yeah. Prabu Casmita Raja Sumedang. Iya. Yeah. Raja Sumedang demen karo Ciptawati. Iya. Ciptawati gelem dikawin, tapi persyaratane pemindahan wilayah, batas wilayah, alias patoke dialih. Iya. Mertelakaken tanah Sumedang ke Gawaning Dermayu. Iya. Toli dituruti beli nang Prabu Sasmita. Dituruti. Ciptawatine gelem beli dikawin. Gelem. Lebanti, soalnya sing ngrebutku lebanti. Lebanti, Wak. Sing diarani oleh ngrebutku lebanti. Sing rame, Bu. Sing rame. Tuman pun wong kun, Mak. Sing rame awas. Tua-tua gak aduh. Dampingi bom, dampingi, babal kawat bom. Dampingi bom. Apa je? Jadi dinggepekun ku kanggo mas kawin. Kecuali jalukane Ciptawati gelem dikawin, asal patoke dipindah. Lantas setelah patoke dipindah, Ciptawati ne beli gelem dikawin. Ko arane beli bener, yuk Ciptawati dikawin je. Ayo. Priwen sampeyan iki. Lah. Dikawin soten karena mengkonon. Dikawin soten maune kuwadon. Iya. Nah. Mangan bareng gelem. Gelem. Iya. Turu bareng gelem. Gelem. Iya. Kondangan bareng gelem. Gelem. Donge eok beli gelem. Iya. Beli warulan. Nah. Iya. Berarti kan jelas wong Dermayu kunip. Artinya maune demen. Karena sifatnya sosok Wandan Wanoja. Iya. Kang Sawang Ayu Pinangge. Iya. Tapi setelah dikawin, wujudnya di Duwung Wadon. Iya. Prabu Sasmitane setelah rubah wujud ku demen ta beli. Ya beli demen. Beli demen ya tinggal dipegat bae wis apa urusane. Repot-repot temen sampeyan. Wow. Dipegat. Masa megat karo ya iya tinggal marian bae wong rumah tangga bakal salah satu beli seneng ya tinggal marian bae ya dipegat ya kembali akan mas kawine. Oh nah. Mas kawine jaluk dikembaliaken ya. Sekian takon ning wongane wong larangan wong aja ana beli wong larangan rumah tangga terus gagal ning tengah dalan
mas kawinnya dibalikakan anak beli bu. Anak beli bu. Anak beli bu. Langka bu langka. Langka. Pak jawabannya wong larangan. Anak beli wong rumah tangga. Mari ning tengah dalan. Mas kawinnya dijaluk maning anak beli. Anak beli bu. Langka. Ay langka. Rakyat jelata. Wong biasa. Pegatan. Mas kawin langka sing dijaluk maning. Barang sampeyan. Bupati pegatan Marian, mas kawin arep dijaluk maning, berisin karo rakyat sampeyan. Ya ya isi nah. Ya. Esen. Ngomong. Ya keter ngomong apa? Wis tuwa ora pinter ngomong. Barange wong lanang, segudang ilang. Ku ngerti. Barange wong wadon, nah sepelik kudu balik. Ngerti. Nah. Paham wong ama ya. Baru mas kawin jadi apa? Dijaluk maning orang gelem. Segudang hilang, sepelik balik soten. Iya. Hari wadone wadon bener. Bener. Hari wadone gak diblek icong. Oh blek icong. Ya wong lanang. Dari dinggepe jelas. Wong dermayu sengaja nipu. Aja luru lantaran sampeyan. Kejadian kang wis kepungkur. Iku ora perlu diutik-utik ing saat saiki sebab hubungan antara Dermayu karo Sumedang sejatine ora terjadi apa-apa. Nggih. Buktine wong Sumedang akeh sing padha andon usaha ning Dermayu. Pirang-pirang. Pirang-pirang wong dagang tahu Sumedang ya. Bebas mangga. Kejadian sing wis kepungkur ora usah diutik-utik. Sing penting saat saiki saling membantu, saling menutupi tatkala ana kebutuhan. Wong Dermayu butuh banyu, bongkaren tambak kali Cigalaga. Lamun isin tok pertahanaken. Tekane para kuwu-kuwu iki dihitung untung lan rugine yen wong Sumedang mempertahankan tambak maka bakal terpaksa dening kuwu siki. Aja mendidil wae kuwu parean. Maksudnya apa? Arep ngadu apa karo Kidalang Koncar? Apa sing dadi pikarepe Kidalang Koncar? Ibarat sampeyan wong garapan tuku, isun sing dadi toko, jalu apa tak layani nek aku? Ogol pati bela nyawa. Ladalah para kuwu. Dalam Pak Kuwu. Jare gen jare pasti mempertahankan sesuai teka di Sungkaru sampeyan supaya banyu ngalir ning Dermayu. Bongkar libas wong-wong Sumedang. Siap Pak Kuwu sini. Prajurit Sumedang. Eh kula kang kula ajar temen. Hipun dah. Para kuwu dipomandani kuwu parean. Minggir urusan kuwu. Kuwu siki ya. Minggir. Aja tinggal meneng ya. Ditumandangi bocah. Pak Cakil, doyok, dosir, kubu, suka balik di Dermayu. Bongkaya siapa wong Sumedang gawe lantaran, Ben? Kaki diberesi supaya bendungan Cigalaga kaki dibongkar. Maju! Maju terus pantang mundur. Membenani kebenaran. Si maju tatu dandani. Mundur tatu gigire rebut dingin sapa kari rebut dingin sapa kari melayu patung jatuh melayu melayu patung jatuh gambreng. Ayo, aja sampai pada ketinggian cewek aja. Maju. Siri.